Langsung wae lintang astronot yo. Wah, jan. Monggo, ki. Iki ana sing kepengen duet ki. Mas Dimas Semar nih. Waduh, Abah Dalang. Kali sinten yo, sing gelem yo. Mau yo Mbak Saras yo wis, ngono to Mbak Okta yo wis. Oh sama Mbak Laras saja itu gimana itu? Gimana Mbak Laras? Laras. Laras. Yo Mas Dimas. Munggah riyen yo. Yo. Sugeng dalu Mas Hari. Selamat malam Mas. Ya, bagaimana ini? Oh Mas Sudar ya. Oh ya Mas Sudar. Dan Mas iya. Dongfeng ya, terima kasih. Wow. Ini kok jadi saya yang suruh berdiri nih gimana ini? Wah, briefingnya di awal kok yo. Enggak ada. Briefing apa itu? Nanti kalau ngadeg itu susah. Wah, nek ngadeg yo sisan to yo. Ya. Dan langsung mawon nggih? Nggih, langsung mawon Mas. Mbak siapa Mbak Laras ya. Wah, cekro iki wah. Jane pilih Ya, Mbak. ya, ya. Jane pilih Mbak Laras apa Mbak Sarah? Sama-sama iya, arep kuwi. aku. Karo Eka gelem kok. Wah. Ning karo didukang cengele ning. Ning karo didukang cengele. Prek. Ya. Ning karo kula bedhe. Oke, monggo. Ya, monggo kanca-kanca. Dolan. Oh. Yo. Ya. Asik. Yo. Asik. Siang pantoro ratri monge leng manis sing api setiaku iso anduweni marang sang Yasulasti. Rasa kangen kang liputi lintang menanti hati-hati upayane ngatar kalenjani janji setia
bisa ora bisa yen wis rasa ora bisa matur nuwun Mas Andi. Terima kasih nggih Mas Dimas, Mbak Laras. Oh nggih. Ini sama ya. Saya sangat berterima kasih juga ini pada akeh men to yo le berterima kasih tak pikir-pikir ya. Tapi ra apa-apa, aku incen banyak orang yang membantu proses ini berarti itu. Nah, saya berterima kasih itu kepada dua penggerong hebat nih. Namanya niku yo Mas Dimas Marwi mau karo Mas Sutris. Apa nata iringane kuwi Mas Sutris sing nata iringane. Sing gaweke jalane pakliran kuwi Mas Dimas. Sing sapa iki? Sing gawe naskahe nanti. Wah, maksud sing le membuat naskah kuwi jane bareng-bareng yo. Ning idene saka salah siji wong. Bapak aku ngerti, yo ngerti wae. Yo intinya sangat-sangat berterima kasih untuk orang-orang di sini semua yang sudah hadir juga, ngoten lho. Yo. Nah, saiki kepengen lanjut apa ora iki? Oh iya monggo nggih. Kita lanjut ke ninggal katresnan. Waduh. Iki jane ono permintaan iki jane. Ning aku ya ora tegel, tak sebutke wae. Iki ono sing kepengen ninggal katresnan jos iki. Mas Sutris dikon munggah. Piye kanca-kanca? Ayo, ya nggahke ya serampat. Yo.
Wis, wis, cah. Gentak, tak. Pun. Iki malah ditluturke niku pripun, Mas? Karepe niku kan napa kula ditluturke niku? Oh, lho mau so ngelekar ngono yo. Niki jane dol jarak kula napa pripun nggih? Ya ora ngono kuwi to. Kuwi tandha katresnan. Mesake lho jaipunge iki. Witekno kene wis rampung kono isih ngotot mawon, J. Ya. Motung, juk ngono kuwi. Ya wis cah mesake. Sesuai. Apa iki? Kula macak rain melas ngene iki. Niki mau napa ninggal katresnan? Ninggal katresnan. Lah ninggal katresnan niku wedok-wedok lho. Yo ora apa-apa. Maksudnya yo duet. Iki mau mergane ana sing ngomong, iki ninggal katresnane engko ninggal katresnan jos ya Mas ngono kuwi. Karepe ninggal katresnan jos niku pripun? Yo embuh sambil joget apa piye ngono. Ya kaya biasane to yo recek-recek jos ngono kuwi. Bendrom jos ngoten niku. Nggih niki sing katuran nembang sinten Mas? Bareng-bareng apa piye? Lah nderek kula. Bareng-bareng nggih. Langsung kabeh kur waduh. Kur nggih, simbak sinden. Joget-joget. Kur. Ah, pripun? Piye? Ajeng kur napa ijen? Rembugane kepiye? Kepiye? Kur napa ijen? Niku. 1 lawan 1 apa 1 lawan berapa gitu? Wah. Suka. Pripun? Ajarane Mbak Katon kali Mbak Laras kepengen duet niku. Pripun? Pengen joget wong nggih. Duet wah jan. Kuping. Ora ngono kuwi Mas, ora Mas. Ku aku ndak turun saka panggung Juk. Yo, Irah-irahanku ilang. Wih lho nang kono lho. Yo, Nggih, yo, Mbak Katon monggo. kali Mbak Laras. Ninggal katresnan. Katresnan. Monggo Mbak Laras Mbak Katon jumeneng monggo. Tahun ngarep mawon pripun? Saniki. Yo. Saniki Mas. Aduh. Nggih, kula tak sekedap kula tak. Wah, jan.
Nggih, terima kasih nggih Mas Sutris. Mbak Laras dan Mbak sinten niku? Katon. Yo. Tadi primen nggih Kang, bajutane cerita nggih. Tadi kayak ki penyerangan maring Batavia gagal. Prajurit-prajurit Mataram bisa dipukul mundur. Ki malah JP Kun apa sapa Wimur Jangkung ngetapna bala-bala centeng supaya sweeping wah. Sweeping utawi menyisir maring pinggiran Kali Ciliwung nggih. Banjur nasibe prajurit Mataram kuwi priwe Kang? Ya wis saiki awake dhewe ki didelok wae kaya ngene iki saya. Ayo, Iya Kak. Kanjeng Pangeran, kula suwun Kanjeng Pangeran enggal kesah saking pinggiring Lepen Ciliwung Pangeran. Lho. Mengko dhisik Natapraja. Kena ngopo teka sira darbe panemu kaya mangkono? Teka ngopo? Duh. Kanjeng Tumenggung Kalirok Nugula matur. Piye? Lepen Ciliwung menika tasih ceket kalian benteng Hollandia utawi Kastil Batavia niku. Watosipun menawi mangke para kompeni menika nyusur pinggiring lepen awit VOC gadhe kathah prawalit. Bola. Yo. Yen pancen para lonto marondene diadepi wae. Bola. Diadepi ngagem menapa? Prajurit sampun kathah ingkang pejah. Kuatanipun prajurit Mataram sampun sansaya tumpes Kanjeng Pangeran. Welah Natapraja keparat. Mingkemo lambemu. Elingo dawuh dalem. Mukti utawa mati. Tinimbang mulih wirang luwung dadi patang. Hocap nalika semanten dereng purna nggeni ginemraos Gandharasa. Tatak wonten surahing Prawadya Bala Mataram ingkang ngandharake lamun wonten baita alit ingkang prapting tepining Lepen Ciliwung. Tolong. Sinuwun Kanjeng Pangeran.
menika ingkang kula kuwatosaken nembe kemawon kula aturaken malah sampun nemai. Wulah keparat. Keparat ora patut. Ya wis, kage-kage lunga saka kene. Sak perangan wadon ngundurke prajurit VOC. Nggih, sendika. Ayo mundur ke. Ayo, masuk. Mundur. Ayo, mundur. Maju. Ayo. Purwadya Mataram sampun ndunurke kali prajurit Walandi VOC lan Pangeran Panji Klono lan kabeh Purwadya Mataram mundur menyang Lepen Jelewu. Paman Patih Singoranu bih paran pawartane wadyabala ningsun ingkang sunutus prapteng Sunda Kelapa. Aduh sinuwun. Wadyabala nan dalem kasuran yudhanipun kathah ingkang sirna marga layu sinuwun. Pramila sakmenika nyumanggaken jenengan dika ingkang sinuwun saklajengipun badhe kados pundi? Wah, yo. Yen pancen kaya mangkono, bejo sira padha ngujiring patrap. Krekna wadyabala luwih akeh kantinen prajurit saka Brangwetan. Kinen sabiyantu prajurit ingkang ana ing Sunda Kelapa. Mekaten sinuwun. Lan ingsun uga bakal bangun gudang beras utawi lumbung pari minangka dadi sumbering pangan prajurit ingsun. Ngesuaken dawuh sira enggal bidalo.
telik sandi ya. Apa ada kabar apa? Kok apa ada kabar? Tuan, Sultan Agung memerintahkan prajurit Mataram membangun lumbung padi di sepanjang pesisir utara Pulau Jawa untuk menjadi sumber pangan prajurit Mataram. Dan beliau juga mengutus prajurit dari Jawa bagian timur yang diperuntukkan menambah kekuatan prajurit Mataram, Tuan. Baiklah. Kalau begitu, ya. Hei, Centeng. Siap, Tuan. Tolong berikan dia hadiah. Dan mulai sekarang, itu kamu kan tadi sudah dengarkan, Centeng? Ya, Tuan. Ada keperluan apa ya, Tuan? Si apa itu namanya lumbung padi itu? Ayo, bakar lumbung padi itu, Centeng. Sebentar ya, Tuan Endronoto. Saya ambilkan duitnya. Ayo, bakar lumbung padi itu. Siap, Tuan. Ayo, Kopral. Baik, Tuan.
Lah kok aurat sanget gesang ingkang kedah kula lampah. Sasetanipun panjenengan raos kula wonten saperangan jiwa kula ingkang ical bapa. Menapa ginanipun kula hanyakra ati hamba udendra menawi kathah purnayaka. Monggo sarta kawula kula ingkang dados bebaring angkara murka. Kula kedah kados pundi Guru? Sinuwun. Nimas, piye Nimas? Ampun dipun lajengaken anggen paduka nantang sungkawa sinuwun. Aku kudu kepiye Nimas? Lakon apa ingkang kudu tak tempuh wong ayu? Sinuwun, lakon kuwi adile mung dilakoni. Penandang mono ora bakal bisa rampung yen namung ditangisi. Sinuwun, saiki aku kudu kepiye Nimas? Aku kudu kepiye? Sinuwun, kula mangertos bilih penandang dikampa tenenteng. Nanging pok bilih menika salah satunggaling cara anggenipun Gusti Nadi sarta neter katrimanipun keprabon dalem sinuwun. Sedaya menika maweh pangorbanan awit ing benjang tartamtu badhe nemahi kamulyan sinuwun. Kula suwun cengandika ngracut dhateng sungkawa dalem. Nika kedah saged narbuka kaendahan sak jroning kasusahan sinuwun. Meh rahina semupang yang aruna katinetrane uga rapuh. Sabdaning kukila ringkane kara saketer. Ulah kae sapa kae? Kula ingkang sowan sinuwun. Kaya mlaku wanci panglong kepapak obor sewu biar padang mana ingsun. Nyai Ratu, kula nok nggih sinuwun. Nanging sakwise jeneng ingsun kelawan Nyai Ratu ziarah ana ngarsanipun Bapak Guru. Teko iki kaya ana praptane Paman Pati Singoranu. Paman, ana wigati apa Paman? Aduh sinuwun. Kula ngaturaken kedrawasan sinuwun. Lumbung paring kang dikobangun dipun obong dening Purwalandi. Prajurit saking Brang Wetan ugi sampun dipun unduraken wangsul. Welah. Kejam tenan. Kejam tenan. Feose. Kok bisa kaya mangkono? Kedadane kok bisa kaya mangkono Paman Pati? Waduh sinuwun. Hendra nata sartanipun nata praja sinuwun. Hegalipun merong kampuh jinggo mbalela wonten Feose sinuwun.
ora patut banget. Lagi wae asat luwing tangis kula kok ono meneh lelakon kang kaya mangkene. Lajeng sak menika kedah dos pundi sinuwun. Yo. Iki baya upaya kang pungkasan. Paman Patih Singoranu dawuhna marang kabeh para senopati Punggawa lan kabeh kawula Mataram ingkang ana ing Sunda Kelapa. Kinan bendung Kali Ciliwung. Kali Ciliwung reget ana tumpuk ana bathang tinja sartane uwuh. Kabeh mau dimen ilining kali dadi bumpet banyune reget. Ngeswaken dawuh sinuwun. Ping pindhone kanggo Endranata lan Natapraja lan kabeh ingkang kabukti merong kampuh jengga sartane para senopati ingkang ujreng patrap. Saiki wene ana hukum pancung nyuwun pamit sinuwun.